Su. Koko Prabu. Koko Prabu. Boten dawuh. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Drupadi menika garwanipun sinten? Nun. Drupadi menika garwanipun sinten? Lah menipun jagat menika sampun pirsa nek Drupadi menika garwanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojo we ora nesu kok panjenengan nesu menika. Nalaripun kados pundi? Modal. Sing duwe bojo we tenang. Wong sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Wus cangkeme. Perkudu aja ngawur-ngawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Kyai Prabu Darmakusuma. Merga gering tresnaku karo Kyai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ucek-ucek katentremaning kula warga Ngamarta, Baladewa wajib mbelani. Kowe ngerti ora watake barep. Aja kok bondo donya. Aja kok bojo. Nyawane dijaluk wong. Dienggo kabagyane wong liya diwenehke. Iki ratu sabar. Dhewe sak donya ora ana sing ngungkuli. Mula kaluka kalukengrat yen barep kuwi gedhiye wae putih. Mergo tulus lahir batine putih suci. Lah kok dadi malah kowe muring-muring. Apa ngene ana sambung peteng karo Drupadi? Cangkemmu. Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dhateng Nalindra menika. Yayi, dipun reksa kararjanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Kyai Prabu Darmakusuma ing tasipun panjenengan menika Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari dijaluk wong diwenehke menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor derajatipun. Menawi panjenengan boten saged nandhingi ridhanipun Prabu Jaya Sutarga, kula nyuwun parilah medal Jawi, kula nyembadhe ngajar Jaya Sutarga balat.